karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Bu ini nyeluke ibu ini kan mamah lho. Lah, Mbak Nika kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene udesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu udo piye? Cemayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, "Pun jam 1 pun dugi kok, Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi." Pesawat delay ya yang ya. Delay, Pak, delay. Telak, telak. Cucu ini Mimi cucu. Iya papamu rada bisu soalnya nak. Ya syukurane ya. Wong papa ambek mama pas gawe sama tulisan marana Anak soleh ya, anak soleh. Ya, monggo.
nuwun. Ya, Tembang sing sepisanan kanggo temanten sekalian ya Yung. Heeh. Dadi mau mantene ya. Wis foto karo aku sore mau no. Ya, heeh, ngestoke dawuh. Heeh. Ya muga-muga guyub rukun lek padha omah-omah. Ya, heeh, ya pancen kaya mangkono. Heeh. Sing disuwun kaya ngono lan awake dhewe minangka dadi wakile ingkang minangka tuan rumah utawa saka Ibu Bet bengi iki panjenengane Bapak Sugiyanto. So Ibu Yayu matur nuwun sedaya ingkang sampun kemareng mesabiyantu bau suku lan sapanunggalane becik tenaga lan pikiran atas bantuannya sedaya kemawon diucapkan terima kasih. Ya. Merga Pak Giyanto saha Bu Yayu ora iso ngladeni dhewe para tamu undangan sing kemareng rawuh tanpa dibantu kelawan ibu-ibu sing masak ana pawon. Heeh. Bapak-bapak sing gawe wedang utawa nggon jayengan. Heeh. Para sinoman-sinoman, para muda-mudi, karang taruna sing ana ing ngerancang kene. Ya. Tanpa dibantu kelawan para sinoman ana ing ngerancang kene, panjenengane Pak Giyanto saha Ibu Yayu ora iso ngladeni para-para sing marang lenggah. Oh, nyaosi daharan, nyaosi unjukan. Ya. Para karang taruna leh nyambut gawe ket awake dhewe teka nganti sayahene ora mandeg, Nduk. Ya, ya. Mula wakiling panjenengane Bapak Sugiyanto saha Ibu Yayu, terima kasih sedaya ingkang sampun sabiyantu terhadap apa yang menjadi gawene panjenengane Bapak Giyanto saha Ibu Yayu. Ya, utamane karang taruna. Heeh. Karang taruna ngerancang ini nom-nom ganteng-ganteng pinter-pinter lan nyambut gawe karang taruna kene cepet-cepet satset saking cepete lek nyambut gawe karang taruna kene sore mau aku dikei wedang rong tak ombe dikukuti kok saking cepete. Maksudnya dikukuti iki sing adem diganti sing panas. Oh banyulan paket kok Nduk. Lah ya ya. Nggih stoke dawuh. Yo iki arek nembang. Oh ngono. Lah iki nek bintang tamu loro no. Ya, sing siji genah cetha. Pokoke Niken Salindri bengi iki kudu rawuh. Heeh. Leh rawuh panjenengane Bapak Sugiyanto saha Ibu Yayu. Udakara 6 sasi kepungkur pamrih apa? Genduk Niken gen iso sowan. Oh, ngono. Alhamdulillah sesuai karo apa sing dadi idam-idamane panjenengane Pak Giyanto saha Bu Yayu saha temanten sekalian iki genduk Niken iso sowan iso rawuh kanthi kondisi awake sehat walafiat lan atine lagek berbunga-bunga. Oh ngono ya. Oh ngono ya. Biasane nek teko ning wayangan ki lek melu dalang liya ki jam 11 lagek teko ki mau jam 09.00 wis teko mergo awake dhewe iki spesiake Nduk. Oh ngono. Dispesialke. Nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh, ngono. Ya mung cacate aku sing ora sing ngukir jiwa ragane. Oh, ngono ya. Iya, heeh. Ning panganggepe ya kaya wong tuwa. Lah iki ditambahi karo genduk legit. Oh, saka Seragen. Oh, iya loro ya. Loro. Mula sing cilik sik, sing bocil sik ditampilke engko gek sing gerang. Oh, ngono Legit ya, legit. Iya bibit unggul luar biasa saka Seragen. Oh ngono. Enggak hanya nembang, enggak hanya joget ning iso dikuasai kabeh. Oh, genduk legit ya ngati dhisik-sik. Ya iki Arni Mania wis padha ngenteni. Heeh, gen sabar sik. Genduk legit sik sing tampil. Oh, ngono. Ya diaturi jumeneng ya, Nak. Ya, diaturi jumeneng. Oh, ngono. Disupati, Mas, disupati. Nganggo musik, Mas. Ya, ya ana musike. Pamundhute temanten putri kudu dikeki musik. Oh, ya komplit ya, komplit. Ngaturi jumenenge genduk legit saka Seragen. Ayo Mas Tato. Ya.
Sugeng dalu nduk legit. Nggih, sugeng dalu. Ya. Pripun kabare nduk Cahayu? Alhamdulillah sehat, Pak. Saiki wis rada gedhi ya wisan. Nggih, mosok cilik mawon. Iya. Oh diopeni karo mboke ya. Nggih. Gedhi. Mbiyen ketemu Bapak Kangko ki lek jek cilik ngono ya, Jan. Nggih. Jek sak entung ngono ya, Jan. Dadi Saentung ini ku napa, Pak? jek cilik banget ngono lho. Oh, nggih. Saiki kelas pinten sakniki, Nduk? Kelas gangsal SD. 5 SD. Nggih. Kelas 5 SD. Sekolah teng pundi, Nduk? SD Katelan Setunggal Tangen. SD Katelan apa? SD Katelan Setunggal Tangen. Oh, SD Katelan. Ya, Katelan ya. Nggih. Tangen Sragen nggih. Nggih, leres. Lah sampean sekolah sok mlebu sekolah to? Nggih. Sregep to? Nggih. Neng sekolahan juara pinten? Mboten ngertos. Loh. Enek juara 1, juara 2, mboten enten rankingnya to sakniki? Enten. Enten. Lah, Tapi rapotnya mboten dijipuk. lho kok iso ora dijupuk ki lho? Lah mboten ngertos kok, Pak. Wah, ibumu sing ra beres iki mesti. Wah. Neng sekolahe nyinden oleh, Nduk. Ning sekolahe aja nganti ditinggal ya. Nggih, Pak. Kaya Mbak Yumu, Mbak Niken ki ya ngono. Ki tanggapan bendina ora leren. Ning sekolah iki blas ora tau mlebu. Dadi ning panggah iso sekolah. Tegese nek pancen ya pas prei ya Mbak Niken ya mlebu tenan. Nek ketika ning Jakarta kudu mulih tekan sekolahan ya ora nyandak nggih ta. Nggih. Ning sekolah yang diutamakan mulu aku nuturi karo sampean. Wong aku ki sak bapakmu ngono lho. Sekolahnya tetep sregep nggih. Nggih. Pelajaran sing maring mok senengi apa? Napa nggih, Pak? Enten bahasa Inggris, bahasa Indonesia, matematika, IPA, IPS. Sing mok senengi. Kabeh, Pak. Angel kabeh, Pak. Loh, angel kabeh piye? Mesti enek salah satu pelajaran sing mok senengi apa? Gak enak, Pak. Loh, piye gak enek iki. Kudu disenengi kabeh kuwi pelajaran kanggo awakmu. So nek pinter, kuwi sing ngunduh dudu mbokmu, ning sing ngunduh sampean. Nggih. Kaya Pak Kangko kuwi mbiyen nalika sekolah ya wis dalang, ya wis laris. Nggih. Ning pelajaran kuwi kabeh tak pangan, Nduk. Nggih. Bahasa Indonesia tak pangan. Nggih. Bahasa Inggris tak pangan. Nggih. IPA tak pangan. Nggih. IPS tak pangan. Nggih. Ojo meneh kok IPA IPS. IP ku dhewe tak pangan kok. Dadi sekolah ki nomor 1, nggih. Nggih. Ah, sampean nembang apa? Manut, Bapak. Salim riyen, Pak. Oh, salim. Kene salim karo Bapak. Alah, ger. Oh, alah sakmene kotangan barang sing dikotangi apa ngono. Dene gak diketangi kok ketok, Pak. Iya. Iya. Nggih, nah, saya pinter, saya gede, saya cerdas, saya carcor. Dadi sindan ki ora mung nyuwara tok, Nduk. Nggih. Kudu pinter interaktif, kudu pinter omong, ya ta? Nggih, Pak. Ya, ngono sing cetha. Ya. Sampeyan nembang apa? Nembang nggih. Nggih. Masa abdek. Bawarian nggih, Pak. Bawarian nggih. Oke, kudu nganggo bawa. Heeh, ya. Walah, cah wedok kok wis Asmarandono Semarangan. saged Saged. angel lho niku. Nggih, ya saya dari ajar mawon, Pak. Oke. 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 Iya. Ya. Ya. Sprendene nggih. Iya, alah. Nek salah benekne nggih, Pak. Oh tak benakne. Nggih. Salah ora nek sing nyeneni sampean. Nggih. Mergo sampean jek cilik ya ayu. Kuwi lek nembang salah ora nek sing nyeneni, kabeh maklum. Nek sing tuwek-tuwek kok salah, tuwapuk cangkeme. Dadi Ya. Sepinten, Mas? Nah. Niki jenenge Mas Freddy. Mas Predi. Nggih. Nggih. Mas Freddy sing genten niku Mas Freddy. Mas. Modele kaya baterai gitu. Nggih. Ya, coba. Pak, awas Parandono. Aja turu. Cangkeme. Sinden sing tuwek-tuwek do meneng. Ya aku gatekne suarane legit kok suwe ra ketemu kok. Sari. Kaki. Bapak-bapak, kanca-kanca tepuk tangan dulu buat Nduk Legit yang luar biasa suarane. Cek kelas 5 SD lho, suarane wis kaya bledek. Nggih, pangestunipun nggih, Sok, Pak. nek gede cita-cita pengen dadi apa, Nduk? Presiden, Pak. Pesinden. Ya, pokoknya seniman seniwati ngono ya, Pak. Wah, ya pokoke dadi seniwati ya. Nggih. Sing mok hobeni mok gemari sinden sapa? Iku
Oh iya. Mbak Niken Salindri. Wis bocahe meneng, ora sugih swara, ora sugih pertingkah, ya pacare ganteng ya. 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 Jos. Nggih. Ya terus. Nggih. Hop sik, Nduk, tak benerke, Nduk. Nggih. Ana dewa. Dewa. Ora dewa. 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 Nah ngene lho Pak diajari Pak. Lah tak benerke. Bapak enek karo enek wong salah. Mergo sing ngajari cok komasa ora iso mbedakne ing antarane dewa karo dewa. Dewa. Nek dewa ki tanpa H, nek dewa kuwi nganggo H. Nggih. Ulang nggih Pak. Oke, yo baleni. Dewa. Dewa nganglang jagat Wah, nyangking bokor kencanane sing ngajari nyinden sapa sampean? kula Pak D kula Pak Pakde sapa? Pak Deko Oh alah, Pak Eko. Nggih. Pak Eko ki Pak Demu ki kakak kelas Pak Kangko. nggih Pak Deko kalih Pak D Bagong Kendang Oh, Bagong Ngendang. Nggih. Ora ibumu sing ngajari. mboten Oh, ibumu ora iso nembang kok. lah niku Heeh. Lah iya, ibumu ora iso nembang, nek ngrasani ibu tangga iso weneng dhek. lah iya to Pak Lah iya. Ya, ning mbokmu ki sekile nggon tari, ngono ta? nggih Maka Cahayu. isi nedongota Ah. sandang kalawan pangan Haha. Bengi iki uga diramuhi, Nduk. Sapa? Selain pencinta budaya, juga adoh saka ing Bandung, Jawa Barat, panjenengane Eyang Putri ing mijil saka ing Bandung, Eyang Sri. Oh, ngono sing bengi iki uga rawuh mrene saka Jawa Barat, mung kepengin ketemu kelawan Genduk Niken Salindri, kepengin ketemu kelawan Mas Ardi. Oh, ngono Matur suwun nggih Bu, peparingipun kangge kula sak kanca. Oh, jane njaluk lenjer kuning ning sinden-sinden ki urung enek sing apa, engko tak semayani tanggal 22. Oh, ngono ya. Ya, Nduk, bareng Nduk, terus Nduk. Ya. Ya iku bagian nipun wong meleksa barna Ben apa ninggal katresnan apa Nggih, sih? ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih. nggih Iya Mas, garap campur sari Mas. Oh, ngono ya. Maka ngatur sedaya pamirsa utamane penjane Bapak Sugianto saha Ibu Yayu uga mempelai berdua Mbak Nadia Mas Irfan. Oh, malah ngenteni ning kono wiyayine. Heeh. Engko gen Gojek karo Genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya Mas, Mas Tatok. Ya, langgam sikik. Engko lagi ndangdut. Oh, ngono ya. Ya, buka saka keyboard. sore
Yo, nang duduk. Salam gua anak-anakku wedok. Nafisa, Birgita, Rahma, Fani, dan lain-lain. Oh, oh. Matur nuwun. Nah, terima kasih Nduk Legit. Oh, ngono ah. Saiki iki gilirane Genduk Niken Salindri. Nanging apa? Saurunge tak aturi jumeneng. Naik Grab naik hemat murah nonstop tiap hari. Harga 7.000 langsung cek aja sekarang. Murah nonstop pesan Grab naik hemat. Murah nonstop pesan Grab naik hemat. Aku sore mau karo live TikTok gawe tembang, gawe lagu. Oh, gawe lagu ngono. Nggo sapa? Engko nek kowe menyimak lirike lelagon wis ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, judule apa? Judule Rasa Tresna. Oh, Rasa Tresna. Heeh. Engko pas ndangdute Nduk Niken diaturi jumeneng. Heeh. Oh iya, coba ana bawane ya, Yung. Ana bawane Sinom no. Sinom ya. Sinom ya, coba main dibawani karo Mas Wisnu sing suarane lantang. Lagu nggo sapa? Ora usah tak omongi engko nek kowe menyimak saire bakal ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, ngono. Sapa? Arep apa dhewe? Ah ya. Oh, sing bawa sapa? Niken dhewe no. Oh iya, ya coba. Karo lenggase wenduk kan. Oh, ngono ya ya. Sing gawe bapak sore mau karo live TikTok ngono karo orek-orek. Oh ngono. Orek-orek kok digawe lagu. Wah iya ya coba Sinom pelok. Oh ngono ya. Ya nduk kan. Kaya ngapa suaramu dinteni wong sak donya. Oh ngono ya. Sing ngenteni dina Rebo iki piyuh. Yan. Ya saiki wis kelakon weruh Niken Salindri. Iya Nduk, coba.
Suarane kaya bledek, Nduk. Wah, ngono. Ah. Kang nedeng nandang kasmaran. Terus Jalu istri lanang wedok wis nyawiji jalu kuwi lanang, estri kuwi wedok. Oh, ya lanang wedok wis nyawiji. Terus, Nduk. rasa tresna kang manunggal Rasa tresna kang manunggal. Ya, terus kutha Klaten lan bocah lanang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Wah, ya. Terus kaprah si nebet arni saya cetha Arni. Wah, ngono terus samya mesem lan ku moyo samya mesem lan gumu itu tegese ora mung sing nglakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare ya mesem guyu. Bengi iki siap karpet nggih gulung-gulung. Oh, ngono. Terus tan kabendung ing rasa rasane wis ora kena bindung. Ya. dadya katras nan sejati Wis ngerti, Nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? Sampun, Pak. Nggo sapa? Damel kula kali Mas Sardi to. Lah iya. Wis ngaku dhewe. Kalih kalih Pak Dodo. Kok iso? Nenten widodone kok. Oh iya pidodo sing sing gaweke lagu. Iya, ya. Rasa tresna. Oh, rasa tresna. Heeh. Kang wis ora kena binendung, ya heeh. Gairah anak muda. Iya, heeh. Yo. Kaya apa? Dek, bacutke dangdute. Ya, rasa tresna. Yuk.
Gen saya apa? Ya. Lan kaden duwe rasa dadya katresnan sejati. Mugi langgeng Oh. tansah lestari widodara. Indo. Nggih, Pak. Sehat ya, no? Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat, waras, bunga, seneng atine bengi iki ya. Nggih, no, Pak. Komplit bercampur menjadi satu. Bungae perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. Bungae nggih amargi ditanggap to, Pak. Ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih, kalian Kerudwijo Laras Indonesia. Sampun. Sampun. Kuwi lho Mbak Manten karo Mas Manten iki ngenteni kowe ning kono lho gantian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh, boleh. Monggo mau foto Mbak Manten. Udah bawa dompet belum? Loh, dompet nggo apa? Saiki ngene, Pak. Ngapa? Lek share foto ki bayar 50.000, Pak. Saketan. Wah, nyawer 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Duh, ayo lo. Nggih, monggo-monggo sepuase mawon. Ya, 1 juta nenek kene iki. Tenang no pikirmu nya. Ya, iki cash saka Mbak Manten karo Mas Manten. Nah, lho kaya ngono kuwi lho. Jenengan mboten, Pak? Ora aku. Duitku wis kakean, bingung lek ku ngentekne nduk. Amin, amin ya Allah, amin. Alah ya. Monggo Mbak Manten, Mas Manten, mari badhe foto sekarang juga enggak apa-apa. Oh, Bapak sama Ibu juga? Ibu. Oh, boleh, Bapak sama Ibu tindak rene. Gen ngerti nduk sing nanggap kuwi sapa, ngono ya ta? Pak Gianto Pitik, ngerti ta? Pitik. Heeh, mergo usahane iki potong ayam. Oh. Ya. Oh, kalau dipunya aku itu apa ya namanya sing biasanya motong ayam itu? Apa? Apa ya lek ngarani, Pak? Jagal, Pak. Oh, jagal iki nggih sapi, nggih wedhus, nggih kebo. Oh, ya, Pak, berarti. Heeh, yo. Padha kewane, Pak. Iya padha kewane tapi kan gedhi karo cilik. Oh, lek gede jagal. Jagal. Lek cilik berarti jigil. Ora potong. Potong ya. Iki lho. Monggo Pak Gianto, so Bu Yayu. Tadi sudah ngendika mau foto bareng-bareng di panggung sama Mbak Niki Niken. Mbak Manten sama Mas Manten namanya siapa? Mbak Manten namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Irfan. Mas Ivan. Irfan, nggih. Mungkin Mbak Mantennya dulu ndak apa-apa. Sambil menunggu Bapak Ayo, sama iya. Ibu. Mbak Ya. Nadia sama Mas Ivan. Ya. Ayo, Nggih. Jan. Malah gedemu karo manten wedok malah gede kowe to, Ken? Dah nggih. Heeh, iya. Oh, gitu. Nggih, sampun OTW. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu. Ya. Yang penting jangan gerusa-gerusu ya. Iya. Sajae kowe iki nuturu kowe wis rabi po. Enggak. Sik kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Dengerin dulu. Kenapa?
Jangan gerusa-gerusunya itu jangan ke susu apa itu jangan ke susu mana itu maksudnya. Ya ora apa-apa wis sah kok. Ya enggak. Maksudnya Kan piye? kalau Semakin lama semakin matang untuk mempunyai anak. Jadi ki wis siap tenanan ngono lho Pak. Ya takono, Mbak Nadia takonono siap duwe anak apa urung? Sudah siap apa belum mendapatkan momongan? Siap. Insya Allah siap. Heeh, Mas Mandan siap Kalian nganaki? siap ora? Kok bojo mbok kon gendong sampean lunga. Siap ndak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Pengennya punya anak berapa Mas? 2 aja. 2 aja, sampean berapa Mbak? Yang banyak. Yang banyak piro? Sak lusin? Ora masalah. Ora masalah kuwi anak rezeki ya. Jangan pengen gadah putu pinten Bu? Kanton mriku pinten? Oh manut berarti ibu berarti apa jarine? Apa jarine bocah? Dan jenengan pinten Bu? Urung. Oh, Niki anu adike manten to? Nggih, Pak. Adike nggih dereng rabi. Oh, SMP to? Masalah. Oh sampe Masalah. ke SMP to? Oh alah, ya ampun. Lagi apa metungul tekan kan kene. Hei. Metungul. SMP kelas piro, Mbak? SMP kelas berapa? pinten? Kelas 1. Kelas 1. Kelas 1. Loh, gede meneh. Ya gede wis saiki gisine terjamin kok. Oh, setiap hari makannya ayam, Mbak. Iya, betul. Mbak namanya siapa, Mbak? Mbak Afika. Sok nek rabi aja lali nanggap Pak Kangko karo Niken lho, nggih. Aja gelem dibedak-bedakne. Sok mbek nek rabi. Ditungakne bapak, ibu sehat, lancar rezekine, sukses usahane. Nggih, Pak nggih. Insyaallah Gus gendeng. Bos, amargi almu ning gontor. Oh, Pangapunten. nanggapi ke gendeng. Insyaallah. Ketoke udan deres Pak niku mengke bakale. Oh, alah anu to gontor to. Nggih, siap. Nggih, siap. Nggih, Gus ah. gendeng kalih Niken nggih, Pak nggih. Nggih, Lah. alhamdulillah nggih damel Pak Kangko to nggih. Ya. Aku ya tanggapan dhewe. Monggo. Maka foto fotonya sesarengan. Niken. Ya. Foto sesarengan. Bu Radi mriki, Bu. Ya, ken ora vakum. Ya, gamelane dionekke. Adike mriki. Mriki. Bu kalih Bapak. Tindingane ya. Ayo sungkem mring ibu Pratiwi. Adicara foto sesarengan sampun kawiwitan. Temanten sekalian samya bingah ing manah lega ing nala. Sumengkem dhumateng pepadanipun ingkang Rama saha Ibu. Lumaksana kanthi repepeh. Sumengkem dhumateng Kanjeng Ibu. Sing nanggapi marem lho Nduk Ken iso foto bareng karo sampean. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Heeh. Dadi bungah wis iso nyenengke karo sing ngangkuan. Lek meling ket sore mau. Pak Kangko mengke kula foto karo Mbak Niken. Nggih. Takon Mbak Niken wis dugi napa dereng. Nah, alhamdulillah tekomu ya rada sore ora kewengen ya Nduk ya. Nggih, Pak. Lancar perjalanane. Alhamdulillah mau ora di udan terus, Pak. Oh, kono udan to? Nggih. Kene ora udan alhamdulillah. Saged terang tur sing mirsani saged jenak. Nggih, Nggih. padahal niku mau udane rata lho, Pak. Udan kayak disek lho, Pak. Lah nggih. Tapi alhamdulillah teng mriki wae mboten niki, Pak. Oh bener ora udan blas sama sekali tidak hujan. Mongko wingi-wingi udan. Iki mandi penjaluke Pak Gianto karo Bu Yayu. Mergo penjaluke manten karo wong tuwa kuwi beda, Nduk. Nggih. Beda ngerti bedane ora? Penjaluke manten loro karo wong tuwa loro, penjaluke beda ngerti ora? Nek napa, Pak? Nah, manten wedok ki njaluk diudani, Mbak atau Mbak Bu Yayu karo Pak Gianto njaluk diterangi. Lah iki dadi terang Kok saged alhamdulillah. ngantene njaluk diudani? Kan lek udan kan malah acarane anu to, Pak. Hah? Maksudnya gen adem suasanane ngono lho. Tapi udane sesuk ae ngono lho maksude. Oh. Heeh. Masa ora paham tak ketang dasmu Sini ngono. yo paham, Pak, tapi yo piye ngono. Saja kaya ora roh ngono. Ya saiki menghibur masyarakat. Baik. Ah. Oh, sebelum menghibur tadi belum mendoakan Bu Yayu sama Oh, Pak Pak Gianto.
Ya. Nggih, semoga kagem Bu Yayu sama Pak Gianto diparingi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune seger waras panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah tur-atura ora loka. Nek malah kebak mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Amin. Ngono. Pancen ya kono kudangane wong tuwa ki nek duwe putu ki cakala mangsa nek putu metu kuwi sayange ki ditumplak nang putu timbang nang anake. Sok nek sama nek tuwek lek ngono kuwi. Sama sok nek tuwek ngono kuwi. Sok ben. Sok ngenteni tuwek to, Pak. Lah saiki kok. Lah kula saleh gadah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, ngenteni aku tuwek. Iya bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Nggih, Pak. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Wis kuwi tok. Ya, numpang apa? Manut nganggo temanten sekalian. Manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing halus, Pak? Sing rancak, wong wis kamrursane wis muni iki jane ana pamundhut no, Ken. Request bos Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo. Nah, lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah? Rindunya hatiku. Ora tembang sik iki engko keri-keri ra apa-apa. Nggih. Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Bawa nono apa? Manut. Kula pengen nyobi rara sesigari, Pak. Lara sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sak-sakmu pokoke pelok. Nah, bawane sak karepmu pokoke pelok. Oh, iya, ya. Mergo ora mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengin krungu bawane. Oh, ngono ya. Coba nak. Cahayu. Nah. Ya. Iki wis padha WA Pak Kangkong, kontang. Ya. Ya. Mangga. Lintune mawon, Pak. Lintune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to. Lah delalahe niku bawane kula dereng siap. Terus? Lintune mawon. Ya, lintune apa? Lintune apa? Ya. Napa, Pak? Yuk langsung loro sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Yuk. Boleh. Wong mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Iya, kowe ra matur nuwun karo Bapak. Wis tak gekne lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki wau Lagu to. ki mau sing gawe Bapak Anom Dwijo King Kong. Rumasamu piye? Oh, dangdute sing damel Pak Dodo. Terima kasih Pak sairi. Dodo. Terima kasih Pak King Kong. Ya. Yo, monggo lara sesigar garap gamelan Bali ya, Nduk, Ken? Nggih. Ya, oke. Yuk, monggo para kanca siaga. Ya. Gamelan Bali. Oke, genduk Niken Saindri.
lumayan luar biasa. Heeh. Nduk Ken, Dalam Pak. iki oke banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. Nah, Saniki to Pak. Oh saiki no. Engko saiki yo gara-gara yo iya. Heeh, iya. Ya Allah. Heeh. Oh ngono iki banget. Wah, Pak Kangko, monggo ndang diduetke Mas Ardi Mbak Niken, Mas Ardi Mbak Niken. Ha, mbok menawa masyarakat kene do mudeng. Oh, do ngerti ya. Heeh, Mbak Niken karo Mas Ardi sing lagi viral ana ing TikTok. Hubungane piye? Aku ya ora roh, aku wong tuwek mesti arep takon. Oh, ngono. Ayo disupati musik, Mas. Mas. Yo, Janokone duwe Jelaras Indonesia. Wah. Iki uga ana bebungah sing kudu tak aturke utawa tak paringke marang Nduk Niken kelawan Mas Ardi. Oh, ngono ya. Ya, saka Bulis Maksum so Mbak Ika Ratu Jaya iki wis transfer kelawan aku engko tak aturke karo Nduk Niken. Oh iya, Yo, musike, Mas. Ya. Ya. Mas Ardi. Salaman sik. Nah, ngono ae. Nggih, pripun, Pak? Ora piye-piye, kowe jaga ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa cah loro kuwi? Saya muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Ditinggal bang ibu. Sampeyan iku kudune Tak tuwampuk cangkemmu doan kowe cah loro. Kowe do karepmu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, pun jam 1 pun dugi kok Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyanti. pesawat delay ya yang ya. Delay, Pak. Delay. Telak. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, Nganti Pak Kangko ki yo gone kurang. Pak mandok wis lho, Pak. Ora perkara wis karo ora. Sekali to, Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yo gone mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kaya ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Heeh. Kae piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat iki. Oh, iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan Lagi kok. teko, Pak. Miskom, Pak, miskom. Masa yo langsung nyuwono kan yo ndak penak lho, Pak. Sampeyan gak ngesane, Pak. Ketemu mek sak nyuk, ho. Gak ngesane sampean. Sampeyan yo duwe pasangan lho, Pak. Sampeyan yo duwe butwi lho. Iya ngerti. Sampeyan ketemu karo butwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampeyan kudune yo tanggung jawab, Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho, Pak. Yo isoku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni, Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi, Pak. Sik, tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Mau mendas golek musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya, namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh, Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku Di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurae yoga, nganti pucet. Lah iki ning bis kok mau witu tok. Ora mergo Mas Ardi Iya. Heeh, nek ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya monggo gegujonan, gegojekan ngono lho. Yogane diwijo laras ki wong turah-turah. Oh. Sawangan to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia, sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacahe ana 22. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Gek iki wis lunas lho duwite. Jal, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mau? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Heeh. Iki nggih
Makasih ya Bu kangge jarike mas-mas kula DLI niki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki, Pak? Oh, teng mriki kok Bandung lho kan, pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo, Bu. Wis tau ning omahmu lho, wis tau ning omahmu Bu Sri, kelingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Bu ini nyeluke ibu ini kan mamah lho. lah Mbak Nika kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu udah piye? Wes, kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan Lah, mosok kula basane nggih aku to, Mbak Pak. ngoten nggih. Oh, Pripun? Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Di. Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali niken pun pacaran apa dereng? Wah, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe neng netizen. Kita ini hanya kakak adik. Nah niku pun bener. Wes, tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi ki kok karo aku tak anggap ATM. Adik, ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi Apa, Pak? Suwi ngopo? wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ngono ya. Ya, Weh. kita juga ATM. ATN ya apa? ATN Adik tapi nesunan. Wah iya. Angel juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, iki. Apa tejane cilik-cilik cerit iki? Iki grupe cah loro kuwi lho. Kuwete Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Ya iki tadi 500 5. Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratu Jaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum. Ya. Nah, yang Ada ada di Hong Kong. di Den Haag Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi Nggih kok. lah niki pun makaping-kaping ya Pak. Oh iya, ya. Ya, ya saiki kowe nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, ijing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Bogon. Anu bos pitanala Mas. Bos Pitanolo. Iya. Nah. Lho kowe Ardi apa Bos Pitanolo? Apa di? Wow. Dereng iso Pak jane. Iya. Lah isomu apa? Kadek iki takon apalne kok. Nggih niku mboten Wijaya, napa-napa. Kusuma Wijaya. Ya, Kusuma Kusuma Wijaya. Wijaya. Heeh ya. Kalih ngawur sithik Pak. Oh ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Selama mendem toh. Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Iya. Iya. Oh, jare kok sithik ngono. Iya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki tok maneh, awak dhewe pacaran, Mas. Iya. Gitu. Tok maneh dhewe pacaran gitu. Terus mari ngono ade rabi, terus duwe anak, anake legit ngono. Iya. Engko Pak enek dramane, Pak. Oke. Iki mesra sik, iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik, Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono to. Kusuma Wijaya. Engko rabi, Heeh. terus duwe anak. Legit. Oh, legit ku yo ditampilne. Ya, heeh. Ning wajahe yo member awakmu kok wajahe legit ki yo. Rupane iki lho. Oh, nggih Member mirip awakmu. gitu, Pak. Mirip, heeh. Nah, ya coba Kusuma Wijaya. Nah, coba kayak apa? Ya. Ya. Lunging mekar lan seni, bos pita ing Taman Sari.
Ya sing mesra no, pacaran kok ora mesra. No. Asoy. Iya. Congwe panas. Pacaran sudah selesai, dilanjutkan ke pelaminan. Lah setelah itu mempunyai anak legit. Ayo nduk medun dadi anake. Nya tak sangoni 100. Ya. Ya nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Ya nduk medun nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deni Ken. Mbok Den, panggil aku Mamah. Oh Mamah, ya Mamah. Oke. Mamah dan Papa. Oh iya. Ya, jadi kalau Mamah Papa no apik ya Mas. Iya. Maksudnya wadahe no cocok no lho Pak. Heeh. Ana sing ngandakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Heeh. Mirip Mirip. Wadahe iki meh padha no, visi meh padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Mirip. Adik kok, Pak. Oh iya kakak adik ya. Iya. Gimana? Ih, suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini Papa sama Mama. Mama mau bikin cucu. Jadi orang metu. Oh, Mimi cucu.
bisu soalnya nak. Ya syukurane ya. Wong papa ambek mama pas gawe sampeyan meneng-menengan kok. Iki umpama apa? Umpama iya ya. Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Yo ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku. Iki piye kok ditakoki kok Gak ketok soalnya. Belum. Gawene anu. Lah wes cilik ya cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Oh iya. Dites suara. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? Apa ini? Apa ser bawa. Bawa meneh. Bawa kok ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Iya, ya. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu genti slendro wae, genti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng Nduk Legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu kakek. Oh, kakek, iya. Oh, kakek. Oh, ala wis tuwek men to ya awakku. Hah? Iya, Nyingkar nyingkur. Mbak iki rong iso ki, latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to? Mamah kok, Mbak. Mama Niken. Mas Bandi enek ta Mas Bandi? Kendange jokno ning ngarep kene Mas Bandi. Nah, kon dikendangi papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to Mama? Iya, sabar. Sabang dor. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yengke. Mutan Yayung. lelampahan kangka wuri piye to Mak? Ya bener. Bener, Nduk. Ya ora apa-apa, bener kuwi bener. Ah. Yayung. Tulus. Ah. Tresno tulus Nadyan ning gubuk ya. nadyan ning kubuk asmara. Iso to? Iso. Iya, anake. Iya. Makasih ya Mama. Iya sayang, anake Dek. seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya Waranggana. Nah ya Pak ya duwe anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bungano. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan won gaekne kopi apa teh? Teh wae teh. Ae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono aduh gak mesra to disawang anake lho kaya taraki satru Yuh, wae. malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Wah ya. Ayo papa anake dan dikendangi. Ya, Anake kendangi. tadi kendangi. Yo. Oh duduk ya Pak ya. Hah? Esok awan. Ya. Iya. Lah iki pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake ayo. Ya. Ya. Iya nak. Kayak apa? Yen liwat, ya.
Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. Kan hobi toh, Pak. Hobi ya. Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine ning nggon endi ya? Seni loh, Pak, seni mancing. Iya. Dangdune Mas Ardi. Ayo, Dek. Antara Iya. Ya, matur nuwun. Alhamdulillah. Marem rasane. Heeh. Papa sudah gimana rasanya, Papa? Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya sembuh sampeyan kok. Oh iya. Disangoni sih. Aja sampeyan ngono dilek nyeluki, lah duwite mok gawa peyan ngono. Oh, peyan malah. Peyan. Atau Papa. Marah to peyan, ngono no. Iki sih sitok mamundur sing ngaturke dhuwit 1 juta ki mau kan. Napa, Pak? Rindunya hatiku. Nah, Oh, adewe jajal dangdutan. Ya. Ya. Oh iya. Nadane Mas. Ya, Anu bukete saka Mbak Anu mau Mas Adi. Nggih. Wis magawa ya. Nggih. Enten titipan buket. Iya, tonton mani to. Aku ki nyanyi terus sampean nggawa buket terus ngene. Ya. Yo buketnya dari Mbak sapa mau. Sik, Pak.
Nah, ini juga dari Mbak Puspita. Oh, sing ngaweni Ibu Ket, heeh. Wes maringi 200 kanggo Mas Ardi karo Nduk Niken. Nah, ya. Ya. Oke, niki enten titipan buket. Heeh. Bunga main sak kerdus ini, main Elek tapi ora estetik. kilo Pak, bunga iki, enggak apa-apa. Mas sak keduse. Alah. Masa mi antene sak keduse ya ya. Nah, ngono lho. Ini kan pun bisa. Ah. Oh ya. Rindunya hatiku padamu kasih, rindunya hatiku sudah tak tahan. Makasih sayang, aku bangga kepadamu. Jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Sing rada-rada anu lho, Mas. Sing rada enek dansa-dansane ngene lho. Iki lho, Aku dine Pak. sampean tiba. Heeh. Ya jarana to. Heeh. Kasihku, sayangku. Bahagia. Mama gendong aku no kuat ora ya? Gak kuat. Langsung angkat tangan. Terus Ini terang. padha karo ngelokne aku, ngece aku lemu. Yo ora Ya ben rada-rada piye ngono lho suasanane. enggak tiba nyeprok mah. Ya ora apa-apa tiba bareng kok ya. Bisa ora lagune? Jajal. Kasihku, cintaku, aku bahagia. Kasihku, cintaku, hasrat membara. Aku datang melamarmu, kan kau jadikan permaisuri, oh kasihku, oh sayangku. Ya langsung. Ya. Soalnya dia wis nut-nut nih. Terima kasih. Dibaca sih. Dibaca dulu. Nah. Pengirim dari Mbak Puspita, Mbak Rahma, Mbak Nui Nunung, dan Mbak Ani Indahwati. Terima kasih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Dan Terus itu- terus ngefans sama Arni. Terus itu ada titipan uang 200. Nah, aku sampean kirim Pean. Engko pean gowo ya. Kirim nomor rekeningnya. Iya. Gampang. Iya. Nah, engko disambung kon gara-gara ya kan jadi engko arep tak duelke antarane Niken karo Gendo Legit wanci gara-gara Oke. joget jaipongan. Wah, sekile ning nggo jaipong, heeh. Oh iya, ngesake dawuh perang ya, Nduk. Lakon kuwi kudu ana bacute. Oh ngono. Engko seneng-seneng iso ditukling nggon wanci gara-gara. Ya. Kalau sawangan mendung mentiung kaya gawe payung, Nduk.